ana tetembungan swargane wong tuwa kuwi dumunung ana ing setya bektine anak. Tak baleni maneh yo nggih. Swargane wong tuwa kuwi gumantung marang setya bektine anak. Wong kang duwe anak hambek setya bekti mring wong tuwa bangun miturut marang pitutur dasare sugih lelabuhan becik ya ing kono dumunung swarga tumrap rama lan ibu. Kosok baline sanadyan to dipunjung ingkung gajah paribasane nanging yen anak-anake mau padha urip mursal bedugal ora wurunga wong tuwa kang kaya mangkono mau sanadyan durung mati rasane wis kaya kecemplung neraka jahanam. Sena eling den eling besok nganti tekan dewasamu suwargane wong tuwa gumantung marang anak awit wong tuwa nglakoni prihatin, wong tuwa nglakoni tapa brata kuwi kabeh mung kanggo anak putu.